Iya sampe. Sliramu kok wis kaya ora kaya ada biasa to In. Sampe. Nek ya. Aku sak bendino nangis. Walah lah, ana apa Aku In? mung kilingan sliramu sampe. Walah, ini lho ya In. Sliramu biasane tak WA dibales, tak telepon mesti diangkat terus saiki. Sampe. Heeh, piye? Aku jalan sepuro yo Sam yo. Terus ku ya piye? Lah HP-ku disita karo mamaku, papaku. Kira-kira ora oleh hubungan telepon karo sampeyan sampe. Ini Inteh. Kepiye Sam? Selirane monggo tak jalukno HP kok Malaysia ngono piye monggo In. Ngono Sam. Iya, wis Aku bajak lunga. iso tak jalukno Malaysia to. Bapak Mas Satu cek omah. Cek mergawe do omah. Garangan Surabaya cek kluyur-kluyur gak Surabaya. In, monggo ayo budal In, ayo budal In. Hati-hati Mas Sam yo. Ayo apa nih Di? Ayo garangan. Apa nih Di? Ayo. Apa Inteh? Apa kewi tresna Ya Inteh bakal tak tekan. Aku pamit yo samya. Aku piye oh Inteh. Aja kuwatir sok bakal ketemu. Jembar payunganku iki lane payung mrejejeke ngadil tan ambegar mangsa sapa tekon winasti
jebar payung aku iki apa payung mare jejeg adil tanah bakar memang rohan sopo takon dinasti bakal tekan antuk tegas kang nuduh akeh kang becik ketitik kang owong ketara janda wawa yuning seren rong janda wawa yuning seren wiwitane sandingan suwe-suwe oh katresnan sretianaku papane dudu pepala kaya ini rasane apa iki jeneng tresno saben dina mung rasane dodo mikir tegas ati sumpah sedina rawaro rasasan semindo jare lure tondo tresno tak opani minangka line tresno cerit yen suwe ora ketemu nyawa jare lure wis ilang kapanku moga-moga ora lali bunga susah tau dilakoni jari urip tondo tresno yen to aku kena aku tambah Ceko. Lan iki paket tunggal wau lampun sampur meja setunggal ingkang sampun paripurna menika cara lamongan. Salajengipun sampur lemah meja kalih rombongan saking Bojonegoro. Menika mboten nangge cepong. Rombonganipun Bapak Doni Wetal. Kawula terkenal.